Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Misia Listiana Sari dari SMA NU Al-Ma'ruf Kudus. Hari ini akan melaksanakan uji kinerja UKIN PPG dalam jabatan kategori 2 Universitas 11 Maret tahun 2022. Materi yang saya ambil yaitu menulis aksara Jawa. Mohon doanya untuk kelancaran saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para siswa. Sugeng siang Bu. Kados pundi kabaripun? Alhamdulillah sae. Bismillah. Cah, dedonga rumiyin nggih saderengipun dipun lampahi kegiatan pasinan menika saged dipun pimpin dening Mas Fari. Monggo nggih Mas. Saderengipun kegiatan pasionan kalampa dedonga kawiwitan. Amin. Mugi-mugi lancar. Absen rumiyin nggih? Nggih. MIPA 3. Mbak Agnia. Wonten Bu. Nggih wonten. Terus Mas Amru. Wonten Bu. Mbak Anis. Wonten Bu. Mbak Askia. Wonten Bu. Terus Mbak Dinda. Wonten Bu. Goniatul. Wonten Bu. Miftah. Wonten Bu. Umar. Wonten Bu. Nggih, sampun sedaya nggih? Nggih. Nihil? Alhamdulillah. Cah. Semangat ora sih iki? Semangat. Kudu semangat toh. Nak ngono jelek dhisik ah. Jelek apa ora? Mulai ya. Latihan dhisik apa langsung iki? Langsung. Tunggal kalih 3. Sinau basa Jawa. Semangat, semangat, semangat Jawa. Nah, tepuk tangan. Alhamdulillah. Kanggo carane awake dhewe iki ben semangat ngono lho. Pra iki awan-awan dadi ya tetep semangat. Nah, ngeten Cah. Iki awakmu wis kelas pinten Cah? Kalih welas iku biasane sampun napa nggih ngancik ameh lulus. Ya napa mboten? Nggih. Kira-kira sampun ana sing napa niku persiapan kangge mlebet wonten ing universitas? Wonten? Nah, apapun rencana kalian nanti, sing penting bumi saya ndedonga supaya awakmu lancar kabeh. Amin. Medal teko sekolah kene awakmu dadi orang sukses. Amin. Jadi, nah saiki bumi saya duwe istilah utawi paribasan ngeten Cah. Carilah ilmu walau sampai ke negeri Cina. Nate mireng napa mboten? Kira-kira sing ngerti artine sinten ngaco ning kelas kene. Nah, monggo Mbak sinten? Mbak Rina. Nah, sing liyane ngrungokke. Monggo Berarti golek ilmu mboten kewates waktu lan jarak. Nah, bener. Sip, jempol ya. Jadi awake dhewe iki padha temane. Pas iki kanggo kelas 12. Ameh golek ilmu iku aja sampe kewates karo jarak lan panggonanipun. Dadi nek sing duwe cita-cita monggo digayuh senajan rada ado. Nek ana sing ngomong karo Bumi Syabu, orang tua saya kok tidak bisa. Nah, iku karek pinter-pinter awakmu berkomunikasi karo wong tua. Jangan sampai kalian itu terbatas ning kono, mandek ning kono. Kepiye carane iki? Aku izin karo wong tua. Ya, mungkin dengan pendekatan ya, kudune sing apik. Kepiye carane? Dan diyakinke wong tua. Iku biasane wong tua iku karepane diyakinke tok. Kok nak mbok yakinke tenanan, carane mantap insyaallah wong tua iku melepaskan kalian iku kanggo sinau walaupun di luar kota.
Iki maksudnya orang ning nggon Cina lho ya. Itu hanya sebagai ungkapan mawon. Ananging artine iku awakmu iku nak golek ilmu. Ngantek tekan ndi-ndi iku ora apa-apa cah. Ya, sing penting iku gayuh iku mau. Soalnya ngene, wong nak sing ayu, ganteng, iku ibarate suatu saat hilang. Iya napa mboten? Awakmu tuh wong apa hilang cah? Ya, ame mau ayu, ganteng hilang. Ananging sing jenenge ilmu, ya sing jenenge ilmu, iku ora bakal ilang. Sansaya tuwa, sansaya nambah umurmu, ilmumu iki semakin carane landhep. Ya ra, kaya pisau nak diasah. Sansaya diamalke, sansaya digunakake iki tambah-tambah ilmune, tambah apik, tambah-tambah kualitase. Ngoten ya. Dadi aja pelit ilmu, tor prinsip kalian itu niat inson golek ilmu. Dadi ame aduh kaya apa monggo diniati. Bicarakan sama orang tua. Ngoten nggih? Nggih, iku sampun. Terus ngeten, kalau wingi awakmu dhewe iki bareng-bareng nyinaoni babagan apa cah? Jeling apa ora ya? Napa? Gegurita. Nembang apa geguritan? Nembang. Ya Allah, alhamdulillah jeling iki. Iki ancen tak jarak iki mau jajal iki tenan apa ora tak lanjutke wae. Tembang ya. Wingi Bu Misha wis nonton di video awakmu cah, nembang ya ra. Ada beberapa anak sing nilainya iki apik-apik. Ya, apik-apik, jebule bocah kene iki bakate nembang akeh banget. Ya, ana Mbak Anis, ya, ana Mbak Rina, suaranya apik-apik. Ya, suaranya apik-apik. Aja mandut tekan ngono ya, dikembangke terus. Mangke nek pas semester kalih dilanjutke meneh. Kan ana tembangan meneh to? Nah, lanjutke meneh ben tambah-tambah ngene iki lho. Nah, bakat-bakat muri-muri budaya Jawa itu ora mandek tekan kene, lanjutke terus. Amarga wis ning kene kudune gelem ra gelem sinau basa Jawa. Ya, apa meneh sekolah kene. Memang teko wong Jawa ya kudune ya awake dhewe kudune sinau basa Jawa. Ya. Dina iki sinau babagan apa ana sing ngerti mboten? Aksara Jawa. Amarga iki awake dhewe sampun amin ngancik tekan PAS, biasane bab-bab terakhir iku apa? Aksara Jawa. Bisa apa raja? Insya Allah. Kelas 3 iki pinter-pinter aksara Jawa. Amin. Saderengipun lanjut wonten ing kagiatan menika Bu Misha gadah tayangan iki wonten tujuanipun pembelajarane napa nggih? Monggo dipun waos sesarengan. Nah, tujuan pembelajaran. Diwaos sesarengan nggih. Nomor setunggal napa? Pembelajaran ini mampu menyusun bentuk teks 5 paragraf aksara Jawa yang mengandung aksara swara. Nah, peserta didik mampu menyusun bentuk teks 5 paragraf aksara Jawa yang mengandung aksara swara. Aksara kan macam-macam nggih, aksara Jawa ana rekan, ana meneh apa? Swara, ana meneh apa? Murda lan sanes-sanesipun. Nah, kelas 12 nancik wonten ing semester pisan tawi setunggal menika mangke pembahasannya babagan swara. Ngoten ya? Terus tujuan nomor kalian apa diwaos malih sebentar? Peserta didik mampu menyajikan bentuk teks 5 paragraf aksara Jawa yang mengandung aksara swara. Nah, bar mau menyusun bariku mengko disajikan utawi disajikake wonten ing ngajeng. Siap napa mboten iki engko? Siap, kelas 3 harus siap. Siap kudune. Wong pungkasan kok. Ya, iki Bu Misha gadah media, monggo dipun jinglengi rumiyin nggih. Langsung kemawon nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalih kula Bu Misha Listianasari ing pasinaon basa Jawa. Dinten menika awake dhewe mangke sinau aksara swara. Kadenipun menulis dan menyajikan teks berhuruf Jawa 5 paragraf yang menggunakan aksara swara. Yuk padha sinau sejarah aksara Jawa rumiyin nggih. Rumiyin Prabu Ajisaka iku duwe abdi loro arane Sembada lan Dara. Nuju ing sawijining dina Prabu Ajisaka lelana didherekake Sembada. Dara didhawuhi Prabu Ajisaka nunggu keris ana ing omah.
Prabu Ajisaka sadurunge tindak iku meleng marang Sembada lan Dara. Yen keris kuwi ora pareng diwenehake marang sapa wae. Kejaba aku Prabu Ajisaka. Kira-kira ana 5 taun anggone lelana, Prabu Ajisaka ngutus marang Sembada jupuk kerise. Wusanane Dara lan Sembada regejegan. Padha suduk sinunduk siji-sijine nganti mati bareng dadi bathang. Ing kono Prabu Ajisaka ora sabar ngenteni Bajur nusul kondur abdine. Prabu Ajisaka banjur kaget banget bareng weruh abdine loro-lorone tumekaning pati. Prabu Ajisaka banjur kelingan marang dawuhe yaiku marang abdi loro-lorone. Ing kono Prabu Ajisaka banjur nyerat isine serat yaiku Hanacaraka kasebut. Saiki yuk kenali aksara Jawa, pasangan lan sandhanganipun nggih. Cobi dipun tingali menika aksara Jawa lan pasanganipun wonten kalih dasa nggih. Ha, na, ca, ra, ka, da, ta, sa, wa, la, pa, da, ja, ya, nya, ma, ga, ba, ra, nga. Sampun hafal nggih? Sandhangan menika wonten 3, ingkang kaping 1 menika sandhangan swara. Sandhangan swara menika wujude wonten wulu, pepet, suku, taling, lan taling tarung. Sandhangan kaping 2 inggih menika sandhangan panyegek mandaswara. Wujudipun wonten sekawan nggih. Setunggal layar, wonten wigyan, lajeng cecek, lajeng pangkon. Sampun paham? Nah, menika sandhangan ingkang kaping 3 nggih, inggih menika sandhangan wianjana. Wonten 3 menika wujudipun cakra, cakra keret, pengkal. Wonten tuladhanipun sakmangke saged dipun sinaoni piyambak nggih. Para siswa, menika tanda wacanipun nggih, sumangga dipun jinglengi. Wonten adeg-adeg, padha lingsa, wonten padha lungsi, padha andhap, padha madya, padha luhur. Menika wonten pepeleng nggih, para siswa. Huruf R kalih L. Ra menika boten angsal dipun paringi pepet. Saged dipun gantos menika ngagem jeret. L ugi sami La boten angsal diparingi pepet. Ananging saged dipun gantos dados lelet. Fungsinipun sami nggih. R kalih cobi dimirengake rumiyin. Kalau wau wonten sejarahipun sampun mireng nggih. Sejarahipun menika saking Ajisaka ingkang gadah gadah rewang menika jenenge Dara karo Sembada. Bocah loro iku mau tergoda malah rebutan. Dadi ndung paten-patenan ngantos dadi batang. Lah iku mau ngenten Cak. Wonten wujud aksara Jawa nglegena ya ta, ana sing jenis sandhangan, pasangan iku ta kanggo ngemutake malih. Panjenengan kelas sedasa kan sampun nggih, sampun nate sinau iku kelas sedasa 11 lan kalih 12. Menika sampun sedaya to. Nah, kelas 12 iku kanggo ngemutake malih. Nah, dadi ngoten nggih. Iki wonten malih, dadi tak lanjutke langsung ke intinya, dadi aksara swara. Yuk, saiki kenali aksara swara nggih. Para siswa, monggo dipun jinglengi nggih aksara swara. Aksara swara menika sami kalian aksara utawi huruf vokal. Peranganipun wonten A, awujudipun mekaten, I, U, E,
lan pungkasan O. Sampun paham? Bumis ambali malih nggih. A, I, U, E, O. Menika nggih ingkang kalebet aksara swara menika wonten gangsal, namung gangsal sing jenis swara berarti huruf apa cah? Vokal. Wonten A, I, U, E, O. Bumisya yakin kowe do hafal kabeh nak huruf Latine. Ananging nek kon ngapalke huruf A iku wujude kaya ngoten, I wujude ngoten, kira-kira iso ora? Apal? Apal ora? Mangke disinawuni bareng-bareng ya. Nah, lanjut malih lanjut. Nah, para siswa, menika gunane aksara swara nggih kangge nyerat tembung serapan utawi monca. Lajeng nama negara. Lajeng malih jeneng wong. Yuk, langsung mirsani mawon nggih tuladhanipun. Sampun paham dereng ngenani seratan utawi nulis carane mau lho Cak. Ana mau ya contone nulis jeneng wong Agus. Terus napa malih wau? Napa malih? Emansipasi. Emansipasi menika kan saking bahasa Jawa nggih. Nah, terus iku diarani utawa kalebu wonten ing napa Cak mau? Monco utawi serapan. Nah, yang terakhir mau nama negara. Apa nama negaranya mau? Argentina. Nah, saiki langsung kemawon wonten gladi kelompok Cak. Dipun mirengake malih nggih. Sampun ngancik ing gladi kelompok nggih. Setunggal, gawe ukara 5 paragraf kanthi nggunakake aksara Jawa kang ngandhut aksara swara ing lembar LKPD. Nomor kalih, coba wacana ukara 5 paragraf aksara Jawa asiling diskusi ing ngarep kelas. Sugeng makarya nggih para siswa, menawi wonten pitakenan saged mangke langsung matur mawon nggih. Iki bumisnya wonten mangke tak bagikan, tapi saderengipun iki tak bentuk rumiyin kelompoke kaya biasane. Iki kelompok tunggal, kelompok kalih, 3, sekawan, gangsan lan sak piturute. Paham ya? Nah, iki mangke cobi lembar LKPD menika dipun serat kanthi sak kelompok. Kali ini tema. Terus temanipun sampeyan awakmu kudu cerita Cak. Cerita nalika proses awakmu carane ning sekolahan. Wujudipun wonten gangsal paragraf. Jadi kalian iki nanti kerjasama karo kanca dhewe iki, ya. Saged dipun serat rumiyin ngangge tulisan Latin, terus nanti langsung digatos ngangge tulisan apa? Aksara Jawa. Ngoten ya. Simpen ingkang badhe tampil rumiyin. Saderengipun tak pun lanjutake. Nah, ambali malih nggih. LKPD menika kanggo nyerat aksara Jawa ingkang ngandhut aksara swara. Dadi kudune ana aksara swarane sah. Mbok sithik-sithik tetep ana aksara Jawa, aksara swarane. Ya. Terus critakno nalika proses. Dari kok temane ya. Temane yaiku kegiatan ing sekolah. Jadi yang ada di sini utawa kegiatan wonten ing mriki jenengan critakake. Biasanya antara anak setunggalan kalih niku kan sami nggih, kegiatane nggih ngoten niku ketemu ya. Terus mangke wonten pelajaran apa monggo disebutke ning kono ya. Tapi ya kudune nganggo ana aksara swarane. Engko dilingkari sing ana aksara swarane. Terus mangke wonten kaya kegiatan sing kaya biasane majeng. Dadi majenge mangke sak kelompok. Kelompok liyane menganalisis hasil kelompok saking kelompok iku mau. Ngoten nggih? Saged dipun lajengaken iki mangke dipun mimiti saged semoga dipun paringi identitas rumiyin nggih. Dipun paringi identitas, lanjut mangke cerita ditulis sesarengan kalih saben kelompokipun. Nggih, monggo. Dipun serat rumiyin identitasipun.
Tempat duduknya sing nggon tengah iki cah rada mundur ya, dadi kancane ben iso ngumpul. Ya, sendiri. Nah, sing pinggir-pinggir rada merapat. Amargi awake dhewe iki tempat duduknya ora iso digawe melingkar, ya kan? Ayo. Tulis semuanya dari tasnya. Iku kan wonten gangsal paragraf ya, sampun tak pondok-pondok monggo. Iku mangke setiap kelompok kan wonten gangsal utawa sekawan bocah to. Lah iku mangke tugase ndamel bocah iku mau tunggal wonten tugas yaiku nyalen ing aksara Jawane. Dadi kabeh iku kerja ora mung siji tok. Ngoten ya, maka dipresentasikake. Aksara swara wujude wonten gangsal saged dipun tingali langsung diterapkan. Yo. A iku jeneng wong, ya jeneng wong terus kemudian mau jeneng guru. Terus ketembungan kok manca utawi serapan. Cekap nggih? Sampai sedaya? Kira-kira kelompok pundi riyen niki sing ameh maju cah? Sing pundi iki sing ameh maju? Ya, maju kabeh ayo papat rene. Karo hasil iki mau diskusi digawa, sing liyane mirnaken, nggih. Kelompok liyane mangke mengkritisi kira-kira wonten boten aksara swarane. Ya. Ayo dipun waos. Kula sing kelompok Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami saking kelompok kalih badhe beberake hasil diskusi. Paragraf setunggal, saben esok aku saderenge mangkat sekolah siap-siap kanthi adus, sarapan lan pamitan marang bapak lan ibu. Ora lali donga lan slamet ning dalan. Paragraf kalih, kaya biasane aku bareng koncoku Anis, Erin ketemu ning parkiran Mas Imron, banjur mlaku bebarengan tumuju ing sekolah. Paragraf 3, ing gerbang sekolah aku sak kanca biasane dicek suhu lan. Tapi pemirsa tingali. Cah, dirungake nggih. Saking kelompok sanes iki mau kan kancamu sampun maos, nggih ya. Kira-kira wonten boten sing saking aksara swara menika niki tak sebutke ya. Saben esok aku saderenge mangkat sekolah siap-siap kanthi adus sarapan lan pamitan marang bapak lan ibu ora lali donga lan slamet ning dalan. Iki paragraf loro ne, Cah. Kaya biasane aku bareng koncoku Anis, Erin. Kira-kira nganggo aksara swara apa ora? Nggih. Ana apa ora mbak ning kene? Nah, iki wonten
aksara O karo E, amargi Erin karo Anis, nggih leres. Terus paragraf 3 monggo dibacake malih Mbak. Paragraf 3 iki sambil tak ceke malih. Ing gerbang sekolah, aku sakanca biasane dicek suhu lan diparingi cairan kanggo ngresiki tangan. Nah, mandek mandek. tetap dijaga ben aman. Nah, iku ana apa ora kira-kira? Ora ana ya. Terus sing saiki paragraf gansal sing terakhir. Paragraf 4 ya? 4 coba 4. Sadurunge kegiatan sinau diwiwiti, aku ndonga bebarengan kanthi tenanan supaya ilmune bisa barokah. Terus sing 4. Terus iki sing pungkasan. Nah, iki pungkasane ana iki. Dina iki coba ya. Dina iki aku sinau materi biologi sing beber bab antitoksin yaiku zat pelawan antigen. Nah, iki lho, Cah. Ana tetembungan antitoksin. Kira-kira iki termasuk serapan apa mboten? Serapan. Soalnya ora teko asli basa Jawa ya. Basa Jawa iku ora ana istilah antitoksin. Terus ana meneh iki antigen. Nah, antigen barang iku ora teko basa Jawa. Dadi leres ya, Cah. Wis ana kabeh nggih unsur iku mau. Aksara swara wis dipun lebetake, nggih hasile nggih sampun sae menika. Nggih ngeten nggih hasile. Nggih, tepuk tangan kanggo kelompok kalih. Nggih, monggo dipun malih. Assalamualaikum nggih. Matur nuwun. Saking kelompok sanes, iku mangke dilolosake nggih. Nah, kira-kira wonten sing badhe tanglet mboten babakan menika? Sing mboten? Iki Bu Misya gadah napa niku refleksi nggih, refleksi kanggo awakmu kabeh. Iki tak kirim wonten ing grup, monggo refleksi menika dalam bentuk form. Iku mangke diisi babakan aksara Jawa. Ya, nalika dina iki awake sinau kira-kira ya, kira-kira tanggapanmu kaya apa? Iki kanggo refleksi kanggo awake dhewe. Dadi engko sing seteruse dados supaya ben awake dhewe lebih baik dan baik lagi. Ngoten ya tentang materi menika. Tapi HP-ne dibuka masing-masing. Ya. Mau ketake wis tak kirim ning grup. Mbak sama mau Mbak Fitri mana Mbak Fitri? Pun dikirim. Nah, ikut dibuka, formnya dibuka. Mulai ya. Tunggal, kalih, 3 langsung diisi, makin langsung dikirim. Monggo. Isi sesuai kondisinya masing-masing, nggak usah tirunan. Ya, aku kira-kira mau bersinau basa Jawa, terutama aksara Jawa mau iso apa ora? Ditulis ning kono. Jadi kanggo refleksi Bu Misya mangke nek kurangi apa mangke diperbaiki lagi. Ya. Sampun ya. Ya, tanggapannya sampun Bu Misya tompo nggih wonten ing Google Drive. Dadi tak buka di Google Drive. Iku mau tak gawe supaya Bu Misya iki ngerti, iso ngerti awakmu iku kira-kira bersinau aksara Jawa menika saged napa boten. Nah, ngoten ya. Sampun sedaya? Sampun. Nah, Cah, kira-kira awake dhewe mau kan sampun sinau babagan aksara Jawa. Isih ngrasa angel mboten sih? Mboten. Ora sing muni angel ya, berarti wis iso kabeh. Alhamdulillah. Ujiane ndek iki tak ngerti ya apik-apik ya. Alhamdulillah. Nah, iso mangke pas ana ujian sekolah kudune luwih apik meneh. Ya, sing mau entuk biji 8 kudune iso entuk 9. Sing 9 bisa entuk 100. Syukur-syukur ana sing anu mlebune nggon jurusan basa Jawa. Doti mesti. Nggih, ngoten Cak. Nah, itu kegiatan. Nah, kangge minggu ngajeng awake dhewe iki bakal nyinaoni babagan menapa? Deskripsi busana adat. Nah, mangke ning omah
LKS utawi bukune saged diwaca-waca. Nak perlu browsing wonten ing Google kalih madosi video babagan busana adat. Dadi awakmu duwe pandangan. Sok minggu ngarep bumi siam mlebet, dadi awakmu saged jawab napa sing dados pemantik. Ngoten ya? Nggih, dina menika sampun cekap nggih, mugi-mugi manfaat ya, mugi-mugi saged berkahipun ilmunipun. Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur nuwun nggih.